kula gadah filosofi sebab nonton wayang. Aja dikira kaya kula-kula niki ora ngerti wayang. Kula sekolah niku tahun 53. Tahun 53 niku bacaan anak kampung rata niku komik wayang niku yang berlaku. Dadi bocah jaman kula ya apal nek Astina niku 100 kakang adine, nek Amarta 5. Dari Jenggala Manik, Amartapura, Astina, ngerti Slawi Negara dan sebagainya niku. Arjuna Sasrabahu, Krishna Gunung, Krishna Duta niku ya apal. Kedah matur nuwun banget. Jam 1 pripun nggih? Terus nyong ndower. Niku wonten tiga hal. Nyong nek nonton wayang paling senenge ceritane apa? Balik ceritane kesaktian. Lakone sapa pun niku mawon. Campurane napa? Sindene sapa? Biduane sapa? Campur sarine lagune apa baik? Nggih mboten niki. Sebagian. Tapi filosofinya tidak kita baca. Padahal wonten pendidikan yang luar biasa untuk umum. Siji Kresna, loro Werkudara, telu Semar. Kenging napa kulite ireng kabeh. Kresna ya kulite ireng, Semar ireng, Werkudara ireng. Bahkan Baladewa niku nek ngundang adine si Kresna, "Eh, caliteng saking ireng ini. Apa sih rahasiane? Kenapa dibikin hitam?" Ternyata kelir hitam itu mempunyai jati diri yang tidak mudah diungkek-ungkek. Keliro kaya ngopo tetep bali ireng malih. Niku. Sekaping kalihipun jenengan semerep laut, nek mirsani laut niku istimewane ten pundi? Ayo Mas. Tambah ngantuk Mas. Napa Mas? Ombake gede. Iwake gede-gede, Wen. Ya kapale gede-gede, Wen. Karang, nggih. Macam-macam lah, asin. Laut itu punya jati diri. Sepiro ketiga nih banyu saking berapa ribu anak sungai dan sungai per detik niku masuk ke laut niku berapa juta kubik. Rasa itu nek musim hujan berapa miliar kubik sing masuk ke lautan. Katik limbahe katik nopo mlebu kabeh ning lautan, tapi hebatnya ora ana ning tengah laut kotor niku mboten-mboten. Laut mempunyai jati diri. Setiap yang akan mengotori dirinya ots balangake karo ombae. Teko sithik, teko buatange, runtah dan sebagainya, ots semuanya minggir. Niku laut. Jati diri yang hebat lagi nopo? Umpamane kok banjir kebek niku mlebu segara kabeh, sing mlebu banyune anyep, sing dileboni banyune asin, ning asine kok ora berubah, padahal per detik sekian miliar kubik sing mlebu wonten laut, tidak mampu air tawar merubah air asine. Berarti laut itu mempunyai jati diri. Alangkah indahnya kalau bangsa Indonesia lebih-lebih dari itu mempunyai jati diri. Tidak mudah terkena limbah, tidak mudah dimasuki macam-macam. Tetap
kami adalah Indonesia, kami adalah bangsa Indonesia, kami bangga menjadi bangsa Indonesia, kami bangga menjadi putra putri Indonesia. Hebat darane ora kalah karo laut. Pripun? Yo. Nah, Krishna niku ngoten iku kelireng. Sak derenge belajar dadi sang nata, sak derenge dadi sang nata, belajar nata dibekali dengan apa? Mandita. Pimpinan keluarga, pimpinan sipun dimawon siap dadi wong sing nata ning aja lali ilmu sing mandita. Lha niku kaping kalihipun gadah kaca benggala niku intelijensi. Iki nek ana berita-berita ngene, kok ana kedadian ngene, iki karepe rindi iso diwaca, dudu sok perusak jero ni winara tok niku ora. Mboten mriku maksude. Hati-hati. Ini akan bahaya. Berita-berita demikian akan memecah belah umat, memecah bangsa. Tanggap, tidak terpengaruh. Niku kaca benggala intelijensinya tinggi. Duwe cupu maneh astagfirullah. Bisa nyimpen rahasiane. Rahasiane bangsa, rahasiane kanca dan selain-lainnya bisa disimpen nang cupu maneh ora didol. Lho niku. Bangsane dhewe terkadang uknume aibe dibuka, akhire bangsa liya keplok. Lha niku cupu maneh niku rahasane. Kaping sekawanipun duwe napa? Kembang Wijaya Kusuma iso ngurip-nguripi. Urip tanah sing gundul, pertaniane kok mlepes bisa dibangkitkan. Sing kurang intelek bisa intelek. Sing kurang ilmuwan dadi ilmuwan sak piturutipun. Kaping gangsal duwe pembungkas tapi wicaksana cakra. Lah Werkudara hebat, tulang punggung amarta, tapi mempunyai tiga komponen yang luar biasa. Satu ahli antariksa, astronomi, sapa Werkudara. Dudu sekadar Werkudara saktian bisa mabur, niku sing dikarepake. Kaping kalih Antareja, ahli nyilem ning bumi kesaktiane, mboten niku. Ahli pertambangan, ahli geologi, ahli vulkanologi, ahli bendungan, ahli pertanian. Iki sing dadi anake Werkudara sapa sakniki? Sing dadi Antareja ning ndi? Sing dadi Gatotkaca ning ndi? Terus ahli kelautan sinten namine? Antaséna napa Bratasena? Ndut Bratasena. Luar biasa. Rakyate kaya Semar bisa ngantongi napa namine? Mendem jeruk menwikul dhuwur. Niku Semar. Putra-putri, putra-putra ini ya nurut. Ini aja lali, ini tengah-tengah niku-niku ilingo. Nang keluarga ini Semar niku mesti ada togok. Bisa ngemeombo, nyocor mawon. Lari ku kira-kira kita sing dadi rakyat kaya Semar aja nganti terpengaruh karo togok. Orang ngoten, lembu togoknya akeh mbora ya ora weruh. Nggih mboten. Ayo diakei Gatotkaca ni, diakei Werku napa namine Werkudara ni, Krishna ni, diakei dan apa Bratasena ni sak tekan Antareja ni. Ayo dibangkitkan generasi-generasi kita yang siap untuk membangun bangsa, generasi penerus yang tidak akan memalukan para leluhurnya. Niku lah sing penting ya tembrike niki.
dan waspada ning dinggon wae nek ora kebenaran ana togoke. Nggih wetet. Lah arep ngintil Pandhawa 5 apa arep ngintil togok? Arep melu Semar Werkudara apa arep ngintil togok? Dipilih piyambak. Sonten ingkang saged kula sampaiake, mugi-mugi Allah Ta'ala maringi manfaat berkahipun Maulid Nabi sallallahu alaihi wasallam. Tambah demenipun dateng Kanjeng Nabi, keluarganipun Kanjeng Nabi, para pewarisi Kanjeng Nabi, tambah demene ten tanah aire, tambah demene wenten bangsane saged menjaga kesatuan persatuan, lan mugi-mugi Indonesia dipun tepihake saking bala. Engkang medal sebagai medal saking langit utawi badhe muncul saking bumi, tepihake saking poncoboyo, tepihake saking fitnah, tepihake saking pecah belah. Muga-muga tanah air Indonesia utuh, NKRI semakin kuat, lan dipun tepihake saking segala sing bakal ngerusak pecah belah umat lan bangsa. Lan mugi dipun berkahi tanah air kita, dipun berkahi pertanianipun, berkahi napa ekonominipun, berkahi putra-putri kita menjadi hamba-hamba Allah ingkang soleh. Mboten isin-isinake wong tua loro, mboten isin-isinake para gurune, mboten isin-isinake pendiri bangsa ini, mboten isin-isinake Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam ing ngarsanipun Allah Subhanahu wa taala. Mugi-mugi ati kita bangsa Indonesia, umat Islam ini khususe, dipun persatukan ati kita masing-masing. Lir kadya Allah Ta'ala mempersatukan para anbiya, para aulia, para ulama salihin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa baraka wa salam. Walhamdulillahi rabbil alamin. Al-Fatiha.